jamaah ingkan minulyo satu saat iki cerita Bu. Makanya cerita ini lek difahami ya ya deng. Tapi lek boten fahami sok bulet ngoten nggih. Jenengan iki kate bulet napa boten? Boten bulet nggih. Satu saat Kanjeng Nabi niki nembe lelenggahan kalih para sahabat. Dumadaan onok sahabat niku sing rawuh makna apa nek ngarani sowan nang Kanjeng Nabi. Sahabat niku saking Bani Salamah. Nah, sahabat niki sowan nang Kanjeng Nabi niku tanglet ngeten. Ya Rasul, Kanjeng Nabi, tiang sepah kula niku pun sedo Kanjeng Nabi. Niki putrine Pak Agus nggih. Nggih, alhamdulillah. Cewek. Nah, sing bajing ngene nggih. Oh, yang nomor 2 nggih. Yang pertama cowok. Cewek-cewek niku nggih. Oh, nggih. Safa sama Najla. Niki Najla nggih. Safa sama Najla, dua putri. Ki lek wong Jawa ngarani kembang. Duh, bahasa daerah oleh piro to Bu biyen jenengan. Se anak wedok loro niku cara Jawa nih. Nek bahasa daerah biyen Bu diarani kembang sepasang. Bu. Nek limo lanang kabeh diarani kendoro. Kok iso nek ngoten? Nek lanang wedok lanang niku diarani napa? Lanang wedok lanang niku sendang kapit pancuran Bu. Nek lanang wedok niku gilir kaca. Tasih eling napa pun lali jenengan. Biyen bahasa daerah asal pinten coba. Kaya enggolos pas bahasa daerah. Nek wedok lanang wedok napa? Pancuran kabeh sendang. Ngoten kae lho Bu. Nggih. Niki putrine beliau kalih cewek-cewek muga-muga dados anak ingkang salihah nggih. Bu, terusna cerita niku nggih Bu. Nalikane Kanjeng Nabi lelenggahan kalih para sahabat, ana sahabat teko Bani Salamah niki rawuh sowan nang Kanjeng Nabi. Sowane sahabat niku matur ngeten, ya Rasul, Kanjeng Nabi, kula niki kepingin dados anak niku sing birrul walidain. Kula kepingin Kanjeng Nabi dados anak niku sing patuh nang wong tuwa, sing iso mbungahno nyenengno nang wong tuwa. Kersane kula nemu urip sing mulya, besok akhirat mulya kados dawuh-dawuh panjenengan. Ning Kanjeng Nabi, tiang sepah kula niku pun sedo Kanjeng Nabi. Dos pundi kula saged nyenengno wong tuwa kula, dos pundi kula niki saged bahagiano sementara wong tuwa kula niki pun kapundhut. Nopo Kanjeng Nabi, amalan nopo sing kedah kula lampahi sing dadekno wong tuwa kula niki bahagia. Kanjeng Nabi niki jawab, sahabat, nek keporo iku ora ono batese baktine anak nang wong tuwa. Sampai kapanpun anak iku duwe kewajiban bakti nang wong tuwa, wong tuwa sik gesang ono carane. Wong tuwa wis kapundhut ya ana carane bakti nang wong tuwa. Terus napa Kanjeng Nabi sing kedah kula lampahi? Kanjeng Nabi dawuh ngeten. As-salatu alaihi ma aitu ini lho sahabat, nek sampean niki kepengin wong tuane sampean niki seneng, wong tuane sampean bunga,
Ndungo. Ndungo sak wanci-wanci, sak waktu-waktu, sebut selalu nama kedua orang tuamu dalam doa. Nek sampean seneng ndonga, iku lho ndadekno bungahe wong tuwa sampean sing wis kabundutno alam kubur mriku. Bu, Bu. Mila dalu niki Mas Agus kali Mbak Lia, Pak Agus kali Bu Lia, Mbak Rani dan Pak Ribut suami niki terus ya apa carane ndongakno? Ndongakno wong tuane. Di momen-momen niku dipentingno banget, diutamakno banget. Niki teng mriki donga, teng mriku nggih diwontenaken donga. Kirim donga nang wong tuwa sing pun kabundhut. Alhamdulillah. Di samping ben mari salat ya terus didongakno. Lha ngoten nggih, Bu. Ila jenengan kali ketulah anggar mari sholat lah. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat. Ngeten nggih, Bu? Bu? Lek mari sholat ya dik mau ngeten nggih. Wiritan nih lho, Bu. Astaghfirullahaladzim. Sing rodok cekak ngeten. Li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat. Pun ngeten dok. Oleh nggih, mboten napa. Nek singkat maneh astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil muslimin. Cukup dungo. Maka habis sholat dungo di acara nopo kulon jenengan mesti jenenge wong tuwa niku terus disebut. Ojo sampi anak lali nang wong tuwani. Lho sak niki lho, Bu, akeh anak niku jenenge mbahe sapa. Lho niku lho gak perlu. Nggih napa mboten? Nggih ta, Bu. Niku lho ngurus paspor niku kan ditanya, siapa nama orang tuanya? Leren mikir dhisik, mbahnya namanya siapa? Ndak tahu. Lho mbahe niku lho wis gak perlu. Mergo sing diapalno niku duduk silsilahe, arek-arek kakean ngapalno. Ngapalno napa, Bu? Nggih, isine HP niku. Dadi jenenge wong tuane lho kadang terusane napa lho gak ru. Padahal kita niki biyen nalikane sekolah, sik nok TK, nok SD kelas 1 niku lak diwuruki mbek Bapak Ibu guru nggih, Bu. Disebutkan nama orang tua, bahkan dikonulis. Lho lah kok wis tuwa niku lho jenenge wong tuwa lho sok lali. Mbah tambah gak ngerti blas apa maneh. Buyut tambah gak kenal babar pisang. Mulane kula kali jenengan sebut selalu nama orang tua kita dalam doa. Mergo sing nyenengno wong tuane awak iki sing pun kapundhut nggih donga. Bu, Bu. Nggih. Awak iki duwe dhuwit, mereka yo gak iso ngrasakno. Duwe panganan enak yo wis gak melu ngrasakno. Duwe kendaraan api yo wis gak melu numpak. Halo. Duwe omah api yo wis gak melu nggoni. Duwe sandangan akeh yo gak melu gawe. Sing gawe sinten? Nah, lak ngoten nggih, Bu. Wong tuwa wis gak melu ngrasakno, padahal biyen oleh nyelengi, oleh nglumpukno, gar titik. Bejo-bejone uang nek kapane duwe anak turun yang selalu mengingat nama orang tuanya, selalu tersebut dalam doa setiap saatnya. Allahumma amin. Insyaallah putra-putrine Umi Hajah Zubaidah Atawin Abah Haji Arsyad Rani, insyaallah anak-anak yang selalu mengingat jasa orang tua yang tak pernah bisa ditebus dengan apapun, walau dunia seisinya. Halo? Yeah.
Ngantuk? Diterus nonggi? Dungakno sak waktu-waktu. Terus sahabat niku matur, nek wis ngoten, nek pun ngoten Kanjeng Nabi nopo malih? Wal istighfaru lahuma, mohonkan ampun. Mohonkan ampun selalu kepada Allah. Jalukno sepuro nggih. Tenggene sekolahan mulai cilik niku diwurui dongane wong tuwa, ya napa Bu seeling dongane? Wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan hanya putra-putri kita yang kecil yang mengucapkan doa itu. Kita sehebat apapun, kita segagah apapun, jenengan kulo jenenge tetap anak. Lak ngoten nggih Bu? Bukan yang mendoakan orang tuanya itu anak-anak kecil karena didikan guru-guru sekolahnya, tapi kita sehari-hari dungo. Rabbana ufirli wali walidayya walil mu'minina yawma yakumul hisab. Dok Quran diwuru ingoten. Dongak no nang wong tua, mohonkan ampun. Walabu wong awak dhewe yo dosane akeh, kok adik jaluk no ngapura dosane wong tua. Lungge lo, mungkin dengan permohonan seorang anak yang soleh solihah, lamun toh wong tuane isek nemoni sekso, barokai permohonan ampun anak nangarsaning Gusti Allah, wong tuwa dibebasno saking siksani. Allahumma amin. Bu-bu nggih niku angen-angene wong tuwa nang anak. Besok nek wis tuwa cek ana sing gateni, besok nek pun kapundhut cek ana sing ndongakno, besok lek no akhirat cek ana sing mulyakno wong tuane kanti putra putri ingkang soleh solihah. Amin. Allahumma amin. Lho jenenge wong tuwa iki kabeh duwe harapan kok, nggih napa mboten Bu? Harapan kepada anak cilik digedhekno. Gedhe terus digulawentah didongakno. Hasil ya mergo dongane wong tuwa. Jenengan kula dadi hebat niku lak krana wong tuwa, Bu. Suksesnya anak tidak bisa lepas karena sujud doanya orang tua kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun nek wis ndongakno nggih, mohonkan ampun, beristighfar untuknya nggih. Terus napa maneh Kanjeng Nabi? Wa in fatu ahdihi ma min ba'dihi ma. Sini saya. Anak niku isok bungah no wong tua nomor telune, menowo anak sakit memenuhi janjine, cita-citane, harapane wong tuwa sing durung ketekan. Halo? Maksudnya ngeten Bu. Kadang wong tuwa niku duwe angen-angen. Ning angen-angen niku durung sampai kelakon, wis kedisi antekane pati. Nah, amalan apa sing dadekno bungae ahli kubur nomor telune memenuhi cita-cita, harapan, janji orang tua yang belum terlaksana. Contoh ngeten, wong tuane biyen nangen-nangen. Pokoke engko nak rezekiku wis ngumpul, aku kepengin nyumbang masjid sak mene umpama, Bu. Angen-angen niku. Lha apa sih, Bu? Yo enggak nak, aku nglumpukno dhuwit, gardik-gardik ya teko sampean, teko adikmu, teko sapa. Engko nek wis ngumpul, aku kepengin nyumbang masjid sakmene cek gawe jariyae ibu umpama.
Lah kok angen-angen celengan iku durung sampai ngumpul, cita-cita harapan durung sampai ketekan, ternyata wis kedisi antekane pati. Nah harapan sing koyok ngoteniku, cita-cita sing koyok ngoteniku, lek ahli kubur wong tuane iki kepengin bunga anak sing wujudno, anak sing wujudno. Ana maneh contoh Bu, wong tuwa di harapan ini, pokoke engko tahun depan iki ibu kepengin bule iki tak budalno nok tanah suci. Bule niku maksudnya ewange niki lho Bu. Kan ana nggih tiyang ngoten. Wong tuwane duwe keinginan tahun ngarep engko bule iku dibudalno. Bule niku ewange nek nyeluk Bu, bule. Jenengan nek nyeluk ewange napa Bu? Mbak, ono sing tante ngoten nggih. Napa mbok ngoten. Nah niku bule umpama wong tuane kepingin, pokoknya kok tak budalno, ibu kepingin nyenengno bule oleh ngewangi ibu mulai nom sampai tua. Lah kok durung ketekan? Durung ketekan Bu. Lek anak ngerti, lek anak faham, cita-cita, harapan, keinginan wong tua sing belum kesampaian, wujudkan. Ojo ngeten gak, wong aku ra melok janji kok. Aku lo gak melok, iku lak karepe ibu. Ibu wis gak ono ya wis terhapus sudah. Mboten-mboten. Lek anak ngerti wujudno kekarepan, keinginan, cita-cita, harapan wong tuwa sing durung kalep sana. Bu. Contoh mana contoh? Umi niku biasane almarhumah nggih, Umi Arsatrani niku suka paringi jamaah niku Bu. Kula sing nyekseni gelek jamaah-jamaah niku ditumbasno kerudung nggih napa mboten? Nggih. Naku wae sing banter Bu. Nggih. Rapi nggih. Nggih seragam niku wis bolak-balik mulai biyen. Wong aku ya katut soalnya Bu. Aku ya duwe akeh teko Umi. Umpama kok waktu niku Umi duwe angen-angen pokoke engko wong-wong iku cek seneng. Aku kepengen Rani kok wong-wongku tak tukokno sepatu situ edan Bu. Mergo nek kudung wis akeh Bu. Umpamane. Lho kok belum kesampaian, belum kaleksanan, ternyata yang namanya ajal telah tiba. Lho niki lho, anak niku nek kepengen bungahno wong tuwa, apa sing dadi cita-cita, janji, harapane penuhi. Walaupun ini bukan lek biasane anak kan ngelake ngoten. Gak wong dudu aku. Akeh lho Bu Surabaya sing wong tuane duwe utang, akhire wong tuwa kapundhut. Anak niku lepas tangan kan bukan saya. Mana bukti autentiknya? Ndak ada tulisan, ndak mengelak. Iya, nek cara urusan donya memang menang. Pancen gak ono tulisane. Nggih napa mboten? Bener. Gak apa-apa, lamun keluargane ndak mau bertanggung jawab. Wah, akeh Bu ceritane di daerah-daerah wonten niku lek wong tuane duwe tanggungan, bukan janji bahkan hutang. Duwe hutang niku lho wong tuane sedo, anak lepas tangan, gak ono sing gelem nanggung utange. Tapi lek ngepek celengan tanahe royo. Kan ngoten Bu. Simo nggih ngoten. Gak wani ngomong kaya Bu. Lho, estu niku Bu. Wonten wong tuane duwe tanggungan, anak pertama mboten purun, kedua mboten purun, ketiga, keempat, semua anak lepas tangan karena enggak merasa, enggak melu duwe tanggungan. Iku lah wong tuaku. Beda mbek aku. Wong tua, aku gak iso. Iku ngoten. Padahal nek Kanjeng Nabi dawuh, nek sampean kepengin bungahno wong tuamu, apa sing dadi tugase wong tuamu sing durung kaleksanan penuhi. Mereka akan bahagia. Alhamdulillah. Jangankan janji, utange sing luwe. Nggih, luwe utama tanggungane niku dipenuhi. Sing apik ngoten. Nek cara bancaan niku lek nek ono, ngoten nggih Bu. Halo. Lek tiyang sedo niku sing perlu diurus pertama napa? Tanggungane kan Bu. Mila sampe keluargane biasane sanjang bapak ibu
semuanya, masyarakat yang ada di sekitar. Barangkali orang tua kami punya tanggungan datang panjenengan. Monggo mangke ngubungi kulo putrine, kulo putrane. Semua saya ambil alih tanggungan orang tua kami. Itu luar biasa. Teng simo lak ngoten nggih, Bu? Nggih. Alhamdulillah. Bolak rukem ngoten nggih, Bu? Nggih. Subhanallah. Anjeno didikane wong tuane sae, muncule anak nggih sae-sae. Kanjeng Nabi lek pun ngoten napa malih sing nyenengno wong tuwa kula. Wasilatur rahim. Allah. Silatur rahim. Allati la tusalu illa bihima. Silatur rahim, sambung sanak sedulur, kerabat, sahabat. Nah niki dipraktekno temen ambek Pak Agus, ambek Bu Nur Lailia, Mbak Rani dan suami. Praktekno niki disambung sedulurane. Arek loro niki rukun. Saipare rukun, rukun. Wong loro nek gak rukun kate ya apa ngoten nggih, Bu? Lho, ana lho Bu, loro gak rukun niku ana. Lima gak rukun kabeh. Wonten tembundi, simo napa? Bulak rukem. Bulak rukem ya, Bu. Tapi pindahan saking simo terus. Lho, estu niku kula katanane mantun ngaos niku diteraken ambek arek wedok ngoten, Bu, cerita. Lah nggih, Bu Nyai. Kula niki sak derekan niku gangsal. Lho, gangsal niku lho sedaya mboten rukun. Siji, nomor siji mbek nomor loro siwaan. Nomor siji mbek nomor telu ya siwaan. Nomor loro mbek nomor telu siwaan. Arek limo niku lho siwaan kabeh, Bu. Ndak pernah ketemu wong limo niku sudah terpisah seperti bukan saudara. Mboten nanti ketemu. Terus kalau tanglet, lho Mbak, nek riyo masa kumpul kaya wong-wong ngono ya kok ndak pernah punya. Hari raya pun mereka saling menguatkan egonya masing-masing. Tapi sing kula herani bunyai kula niki lho kok dimpeni terus sampai mak kula. Terus dimpeni. Hampir satu bulan niku mimpi wong tuane terus. Niki lho bunyai sing badhe kula tangletaken jenengan. Makane kula ngecek njaluk ngeterno jenengan iki KTT kok. Kapanane ngoten, Bu? Walah, Mbak, ya iku alamat to. Berarti wong tuwa sampean niki nganggep sampean lah kira-kira sing iso ngakurno dulur sing jumlahe 5 iku mau. Mboten ta punya. Nggih lho, lah sampean sing dikeki alamat. Lah ono to alamat niku, Bu? Alamat napa? Anak soleh. Alamat anak soleh. Iku lagi nyanyi arek-arek nggih, Bu. Engko mari aku ngaji ni arek-arek nyanyi alamate anak soleh nggih. Ini alamat palsu kaya wis gak lagu, Bu. Suwe biyen kae. Nggih, dadi ngoten niku. Ana dulur 5 niku lho gak akur kabeh. Sing garakno ahli kubur seneng bahagia menawa anak turune terus nyambung sedulurane. Alhamdulillah. Bukan hanya saudara inti tetapi saudara misanan, minduan, bolo, kurowo lan sedoyone termasuk nyambung kalih tetanggi, kanca, sahabat termasuk kula kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nek pun ngoten Kanjeng Nabi napa maneh sing terakhir rungokno niki terakhir, Bu? Nggih. Halo. Nomor pinten? Terakhir, Bu, nomor piro akeh mawon. Pokoke terakhir ngoten mawon nggih. Napa Kanjeng Nabi sing garakno wong tuwa kula teng ahli kubur niku seneng napa? Wa ikramu sodiqihima. Mulyakno kanca-kancane wong tuamu. Gatekno sahabat-sahabate wong tuamu biyen. Nah niki, Bu. Niki dipraktekno Mbak Rani. Dipraktekno kalih Pak Agus, kalih Bu Nurul. Dipraktekno, disambung sahabate wong tuwa-tuwa, wong tuwane biyen. Jenengan termasuk sahabate Umi nggih, Bu? Sahabat biasa napa sahabat sing besti-besti ngoten. Niku termasuk bunyai Aminah, niku sahabate Umi Arsyad Rani. Umi niku tiyange
blongor wayu putih ngoten nggih. Nggih, seeling nggih. Pacayu mik jenengan seeling. Hayu putih wis blongor. Aku nek ngarani blongor, ngerti blongor ta Bu? Sing wayu putih menor-menor ngoten nggih. Nek jenengan ya ayu tapi gak tabel. Ayu tapi sing blongor putih ngoten niku mik. Kanca-kancane niki ambek Pak Agus ambek Mbak Rani niku disambung. Kula niki termasuk kancane. Kula termasuk kancane Umi. Itu kok mulai buwiyen, Bu. Kula mulai teng Surabaya tahun pinten? Umi niku anggere duwe hajat. Mesti kula sing ngaji. Ditelepon kula mesti, mau mesti. Duh kok aku ngaji no Umi ono ping pirang-pirang. Mulai. Puluh ngoten nggih pirang puluh. Mulai Mbak Rani sak cilik ta nggih. Sudah 18 tahun. Nah, wis pokoknya temu mik niku anggere apa ngaten telepon nggih. Kula akoni beliau sahabat kula, beliau wong tua kula, beliau ki sahabate panjenengan nggih Bu. Kula disambung kali putra-putrine gak lali jamaah bulak rukem saiki ketemu sahabat baru tiang Simo Magerjo. Alhamdulillah. Bu. Jadi kan lak tanggine Bu Nurul nggih Bu Agus nggih Bu. Jadi kan tepang sangat napa sik rodok tepang ngoten mawon. Rodok tepang nggih. Niki tambah dulur, tambah bolo. Sahabate wong tuwa disambung, awak dhewe yo saake-akehe golek sahabat karena banyak teman hidup itu indah, betul? Kalau banyak mungsuh hidup itu susah. Wis gak atik duwe mungsuh tapi duwe bolo mawon sing kathah. Alhamdulillah. Mulyakno sahabate wong tuwa, aja dilalekno. Mergo nek sahabate almarhum almarhumah niku disambung, mereka bahagia. Mungkin jenengan seeling zaman biyen niku ana istilah ngeten, Bu. Oh, jenate mak iku biyen ngene. Eling jenate ngoten niku. Nggih, wong simo ngerti nek jenate ngoten niku. Jenate mak niku nek kapane panenan semangka tuku terus diiris-iris didum-dumno sak kanca. Niku dieling-eling. Oh, jenate mak iku biyen senengane ngeten. Niku ditetepi terus dijaga. Karena mulyakno kanca-kancane almarhum almarhumah iku sing dadekno bahagiane mereka di dalam kuburnya. Allahumma amin. Tentu teman dalam kebaikan, Bu. Duduk TTM teman tapi bukan itu, tapi TDK, teman dalam kebaikan. Kanca sing apik nek konco sing gak api, besti. Jadi kan ini lah termasuk besti kulo nggih Bu. Nggih, besti ta mboten? Nggih. Tiang simo besti ta mboten? Nggih. Iku lak pun kenalan nggih. Berarti kita berbesti ria, ngoten nggih. Muga-muga dadi bolo, dadi sahabat dunyo akhirat. Allahumma amin. Apa ringkasnya ngaji niki, ayo dipraktekno. Jangan hanya Bapak Ibu Agus, jangan hanya Mbak Rani dan suami, tapi kulo, tapi panjenengan nggih saged netepi apa sing bungahno wong tuane awak iki sing pun kabundut. Siji, ndongakno kanggo keduane. Loro, mohonkan ampun mereka kepada Yang Maha Kuasa. Telu, tetepi penuhi janji yang belum tersampaikan. Yang keempat, sambung tali persaudaraan. Yang kelima, muliakan sahabat-sahabatnya. Insya Allah, itu hal-hal yang bikin mereka almarhum-almarhumah bahagia. Niku jawabane Kanjeng Nabi waktu ditakleti kali para sahabat. Sahabat dari Bani Salamah sing takok meteniku wau, akhirnya dadi ilmu kangge kula kali panjenengan. Muga-muga sing tak aturno manfaat, Bu. Nggih. Sepurane nggih. Halo. Nggih. Mau durung kenalan ora duwe dosa, wis kenal ya muga-muga tetep gak ono dosa. Nek kula mature salah disebutan nggih. Nek kula rada jahat disebutan nggih. Bunyai kula ana wong ndung konsumsi kok gak oleh. Ancen wong ngendel jaluk diperhatekno.
tidak Bu, karena ketenangan itu kita butuhkan. Nggih napa mboten? Mergo sing ngaji wonge wis rada tuwa. Umur niku nek rada tuwa Bu, konsentrasi niku gampang bleyar. Nggih napa mboten? Kula niki gampang bleyar. Kula bleyar apa maneh? Jenengan nek ya tambah bleyar nggih. Makanya kalau ngaji itu butuh waktu tenang. Ndak lama ndak apa-apa, sing penting tenang. Tapi niki wau pun suwe napa dereng niki Bu? Dereng. Temen lo tak tambahi lo. Bapak-bapak matur suwun kula didereki, dibarengi lenggah, muga-muga sing tak aturno gawa manfaat dados pepiling kangge kula kangge panjenengan. Mbok iku ngrungokno aku mbok gak pokoke tak anggap ngrungokno ngoten Pak. Kayake gue aku Bu. Iku kan bapak-bapak sing ngeterno jenengan ta Bu? Nggih. Yeah. Alhamdulillah. Yo oleh ngeterno, oleh ngaji, yo oleh oleh pahala. Kan yo oleh melok oleh berkat pisan kan nggih. Yo oleh bayaran kan sing ngeterno niku lho Bu. Bapak-bapak sing nyopir nggih. Alhamdulillah. Kula matur suwun, Bapak Ibu Agus, matur suwun, muga-muga kabul hajate. Amin. Mbak Rani dan suami yang setia menemani, semoga persaudaraan, persahabatan akan terjaga karena lillahi ta'ala. Matur suwun, kaula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.